sing garing wis ireng dikom. Anu dikom berita yo ora gelem male putih. Gelem malah ireng. Lah kaya ngene iki bang kok gelem. Ya tak sikat tak sabun bareng beh. Panggahi. Beda sing sik telas. Ora genah bentuke iki. Panen kayu langen kedung. Langen ning kedung. Langen. Iki lho. Langen ning kali. Langen ning kali ya iki. Nah, Lur. Iki calon kipo, Lur. Jawa, Lur. Beter iki, lon-lon. Nah. Wis. Congor iki. Jan. Seru iki kok. Karo nyepar nyepur. Itu kacang lur. Jangan jujur. Ning kae malah dipetik iki, Drak. Karo ngetes kekuatane Mbah iki. Baterai kekuatane ora sip kan mesti meroto. Lembur, Lur. Heeh. Mau wempeng iki. Semangat pokoknya. Oh. Lah iki kan tongkat komando. Oh. Lah dadi engko sip, iki kan belum. Usaha